bukti lumantar sidha karya lan tenaga panestana macaraken dan batarate asal Perduni Triprakawis Mugya kacakup pengitan tengahan hingga pungkasan memampahkan tinulus raharjo para tamu kacik para tamu sedang kakung saha putri menggah urut rencani tata cara ing dalu punika sepisan ngacarani lenggahipun pengantin putri sekalian saking sasana busana dateng kusir lungguh angka kalih tata cara pamentuk ing temanten kakung kalajengaken tata cara pangandika pasrah sarta temanten kakung angka 3 tata cara upacara panggihan pengantin sekalian kalajengaken perobongan angka sekawan tata cara ngacarani badhe rawuhipun pisan sakadang tumuli kepareng kalajengaken sungkunipun pengantin sekalian katur rama ibu angka gangsal tata cara atur panuwun sarta pambagya harja basuki tumuli mangke kalajengaken foto kakurmatan tuwin foto keluarga angka 6 purnaning panghargyan para tamu kakung saha putri ingkang menantu kahayan semanten lamekaken lampahing tata cara upacara panghargyan ingkang badhe lumampah ing dalu punika bilih boten wonten ewah-ewahan mugya dados nokal dadosan pramila wilujeng lelenggahan nrantos tata cara ingkang badhe lumampah sinartan yasakaken lelipur kang arupi campur sari sonoro